Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki banyu wineh polo. Desele nek kono lho. Desele nek kono iku. Banyu wineh kok dipangani tikus. Piye polo kok dipangani tikus sih? Lek mangan samplokan kok angel polo. Apa maneh kok romplokan polo. Lek samplokan kok angel ngene. Tikuse beringi ngeroyok kok bolo. Kudu melok mangan ngene wong pe mangan tikus melok mangan kae piye bolo. Kaya rauman kok. Desele polo nang kono polo. Yes, ngono polo ya.